Gue iki senengane nggur gawe tangise bocah. Aku melu bocah iki mau. Lah nek Lukman iki ra dasare wis kendel. Yo kendel lah iki biru kan. Lah iki yo grumen wong tontonane ning kene lah kok madhepe rono iki. Ngono jare gambar speaker mic. Sing ijo nanggur bibire tok. Apa? Lah sak sing pake yo ijo. Jujur, kalau untuk sempakan weekend. Wes saya cum masih banyak nyapa nyapa kok. Oh bukan dek, bukan. Oh alah, jangan nungun mik dek. Langat keperluan tapi kira jalur mik. Lama cuma ada ini kira rombong aku kene ke. Yo. Lah rombong kamu paling tidak boleh dewe sampai ke. Kena berbakti kalau kita. Weki yoralai ngono kuwi. Iki halane iki perpindahan musim. Lah yo mangkane nek abune minyak kapak apa ki minyak kayu putih pitinge tolak balak masuk angin. Tolak balak ndelok ora kok. Minyak kapak iki. Ben ora kena angin. Lah iki. Tau gumun iki tegirane sinten iki? Bapak Darmo Sugiyo ora umum. Ora umum acara kirawan iki mau terus PPW iki lho. Syukuran balik haji. Aku ora kok. Lah kok iso terus mek newit jambu cuman kok ora umum. Tapi aja mule api wae rumso kabeh lah. Ya. Ayo dipolahne tenanan lho. Aku wis pola. Lah panik ora rom. Lah iki paling ndak adilmu cepet iki to. Togok ya iki. Iki cara wayahe togok lho. Pare nang bar. Wiki kene iki kon ganeng lah kok lungguh jejer kaya manggolo. Aja padha mene. Ning kene lho kita. Malah kaya bentar bes. Aja ngarep dhewe kok iso ngene iki ya. Kelebihane temen iki ngene iki. Ya jajal mon bali saka kene kowe malah montor lambemu bukaan. Lah ben apa? Suarane ati. Kenapa kaya bakal putu? Atraksi gue cura bisa teman gue gondang gue malah tak curok milik mereka lho. Eca tapi gitu enak toh? Ya mumpung ikut ke IGN, nek tadi kita tanggal nih. Lah, pokoknya om itu seksi, om itu seksi, lah